mengucapkan salam lebih kantor akan datang kunjungan kita kajian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kali Anggianing Bebrayan Agung ing semasa kelas rolas IPS tunggal meniki inggang luhur ing budi sagung poro rawo poro pilenggah ingkang jahat pinut darsono asyadu an la ilaha illallah wadaula syarikala wa asyadu anna muhammadan abadu wa rasuluh amma ba'du. Undangan sedoyo ingkang hormati iki alhamdulillah mantene kula dipunkenal niki nggih ingkang kula niku dek wingi pun pacaran terus ditinggal ngoten. Nah, alhamdulillah iki pun wonten idole sing luwih sae soka. Yeah.